jaripun Bu. Iya, alhamdulillah. Saged nanggap ringgit wajucal. Ibu, ini basa Jawanya masih ini kan? Kemutan kan? Tasih nggih. Oh nggih. Menika tapi nek putranipun saged basa Jawi boten? Saged sekidik-sekidik. Boleh sedikit wawancara boleh. Bahasa Indonesia. Oke. Udah pegang mic belum? Udah ya. Ya, boleh tahu nama, kemudian lahirnya di London apa lahir di sini? Tadi udah dikasih tahu ya. Iya, namanya. Lahir, namanya? Lorahayu Tukiran. Lora? Lorahayu. Nor Norahayu. Oh, bagus Lorahayu. Ya. Norahayu Tukiran. Ya, oke. Okay. Di London. Lahir di London. Je. Kalau ini suaminya? Piye kabare, Mas? Nama saya. Ya orang ngono kuwi. Ya, sekolah London nih. Apa? Nama saya Kyle Mark Robinson. Sopo ta? Kyle Mark Robinson. Hah? Sopo? Oh, Kyle Mark Robinson. Panggil Kyle. Kyle. Kyle Mark Robinson. Angel temen to, Sa. Kowe sambalane ra? Panggilannya, panggilannya siapa, Mbak? Hah? Kyle. Ilate dadak ditekok munggah, Mbak. Kyle. Kyle. Apa ya? Raisa, aku sumpah Raisa. Elisa, wae Elisa. Hah? Kowe sing ngajak ya ora ning kene ya kudu ngomong kok. Iki kan ning Gunung Kidul ya. Ya, ya cara Gunung Kidul ra apa-apa. Ya mase kon cara Jawa, aku iso. Enggak apa-apa ini bisanya ya gini udah pakai batik minimal gitu. Ini kenal berapa lama? 11 tahun. Wah, wow. Ya, jadi sekarang udah menjalani pernikahan berapa tahun? 5 tahun, 4 tahun, jadi happy. Kamu mencintai sepenuh hati, you love her, yes, really, yes. Nggak yes. Nyesal kan? No no no. No. Waduh lah, raku. Lo berarti ini kan corone pernikahan yang diinginkan, jadi didungake langgeng ya Mbak. Tahu langgeng kan? Yeah. Ya, untuk selama lamanya. Ya forever, love forever. Semoga. Ya, lagi gentenan Mbak Tatin. Ya? Wawancara. Takono. Saisomu. Jenengmu sapa, oh. Mas? Mau lo, Karl, mau lo. What is mas your Carl, name? Mas Karl, ngono lo, Mas Karl. Aku piye lo. Seta. Mas Karl. Aku yang ngajari aku, sah. Ya ajaro, ning kene langsung, Mas Karl. Where do you come from? Wah. Where do you, apa Bu? Where do you come from? Dari London. Dari London, oh iya. Yeah. I love you. Lo. Love you. Aku. Saya diapali I love you, bae. Maaf ya, Mbak, maaf ya. Aku isane. Diapali main I love you. Aku isane gor I love you karo yes no ngono ya. Sekarang gantian Mas Kal yang belajar basa Jawa ya. Bilang, aku tresno sliramu. Yes, can you repeat after me? Aku. Aku. Tresno. Tresno. Seliramu. Seliramu. Ah, aja aku. Baleni, baleni yo, baleni yo. Aku tresno. Ganti-ganti. Aku. Aku. Tresno. Tresno. Bojoku. Bojoku. Yeah, bener kui laki. Bener. Ya, itu tegesnya itu I love my wife. Tegesnya iki apa? Hah? Tegesnya. Tegesnya itu artine. Ah. Ya, artinya I love my wife. Mau ngomong bahasa Jawa apa? Tak translate aku wis mudeng basa Jawa. Ah. Aku ono sing ora mudeng. Kok diajak suara Mas Jawa. Mungkin menyapa warga. Can you apa ya? Ya, thank you or something. Oke, okay. Matur nuwun nggih para warga ngono. Wong kowe ora cetha. Kan ngajari. Matur nuwun. Matur nuwun dumateng para warga awet rawuhipun wonten ing dalu menika. Aja dawa-dawa. Lah piye? Matur nuwun para warga, udah. Matur nuwun. Matur. Mas, ulang. Alon-alon gak apa-apa, alon-alon. Mas, ini maaf ya. Aku salah kerungu, pora ya. Bahaya ini, waduh, jen. Matur. Matur.
Yes. Pake matur. Kroman. Nuwun. Matur is thank. Nuwun. Nuwun. Ya, matur nuwun. Matur nurung. Ora popo, ora popo. Kui it's okay. It's okay. Yeah? It's yes, okay. Yes. You is beautiful apa? Apa seneng? Mbak, kamu baik. Cara bicara nanti baik. Oh, you're funny. Very good. Yeah. Very yes. good. Aku iso padake. Satu lagi untuk istrinya ya, bilang kalau dia very very beautiful. Ayu tenan. Kowe ayu tenan. Iya. Iya. Ayu tenan. Yes. Betul, betul, yeah. betul. Terima itu kasih keren. Ya. Terima kasih ya. Terus kamu udah jalan-jalan belum di Gunung Kidul? Belum. Iya. Iya, kemana? Kemana? Ceritain lo, cerak kono. Prambanan. Prambanan. Borobudur, so temple, right? A beach, oh, yeah. How about beach? Gua Pindul. Gua Pindul, okay, okay. How about beach? Belum, belum coba ya, belum ke pantai. Indrayanti, wah ojo, sesok golek sing rodon delesep aja. Kondolan yang sentuh lu ngono sih? Oh iya, sama coba di Kulon Progo, Westprok. Yes. Westprok. Ya, yaitu di daerah Jogja juga. Tak naik geblek ngono, karo tempe bengok. Angel, mentok arep translate kowe ya. Sama makanan, aku udah pernah coba makanan belum? Food, food. Sobuntot. Apa? Sobuntot. Oh iya. Krungoku sobunto. How about Tiwul, Tiwul Gunung Kidul? Not yet. Okay, you have to try Tiwul Gunung Kidul because itu salah satu another rice. Kalau di sini makanan utama rice, tapi itu ada tiwul itu dari telo kasava. Yeah, sesuk dijajal. Karo apa sik ning kene iki panganane? Gatot. Gatot. Gatot iki apa basa Inggris e yo? Yo gatot. Basa Inggris e telo yum. Hah? Telo yo. Telo yo. Oke, satu kata yang kamu alami tentang Indonesia atau Yogyakarta. Apa yang kamu pikirkan tentang Jogja? What do you think Yogyakarta? Aku padahal aku gur melu-melu Mbak Eki, aku krungu. Pakai mic-nya. Ini dipakai yang ya. Ya itu dicek tetak. Dicek rak ke ngon tutup. Beautiful. Berarti namanya apik. Apik. Ah, apik. Ya, betul. Thank you ya. Semoga kamu bisa berkeliling di Jogja dan menikmati Jogja. Have fun in Jogja. Oh, nyanyi apa? Bisa. Sing, can sing. You sing? Can you sing? Can you? Just a little bit. No. Oke. Okay. Dance. Dance? Dance. Apa? Kakinya sakit. Oh, kakinya sakit. Apa mau Bu? Bahasa Inggrisnya apa Bu? Kakinya sakit. Oh, my leg hurt. Yes. Yeah. It's okay. It's okay. It's okay. So have fun with puppet performance tonight. Yeah. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. Semoga cepat dapat maaf. Oh ya, panggilnya Mbak Nur apa-apa nih? Mbak Nur, Nur ya, iya. Keren. Nur itu artinya cahaya. Podo karo aku Orcharus. Nur. Orcharus. Menika sampun, Bu. Nyuwun lagu napa, Bu? Ibu apa yang disukain lagunya? Lagu apa, Mbak? Ojo dipleroi. Ojo dipleroi. Oke, kuwi lagu sing angel joget banget. Sekarang enggak mau. Yo nyawer wae. Di sini dulu jangan turun, kita nyanyi Ojo Dipleroi goyang sedikit. Sama-sama ya. Enggak sama. Sekarang aja aku mah dadi melu teng pekerot lho. Sekarang aja kita kasih lagu Ojo Dipleroi ya. Nanti setelah itu kalau mau turun boleh ya. Sekarang juga dia sama Ibu E. Ibu ikut ya. Sini Bu. Oke, okay. Nah, Ibu E manut dua ya, Bu. Ojo Dipleroi. Ya, enggak kanca-kanca. Siap. Monggo. Oke.
Yeah. Oh, matur nuwun. Thank you ya, because you sing a song, people come and give me money. Yeah, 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 yeah. thank you ya, makasih. Luar biasa ya. Luar biasa tenan iki. Mas, nek pengen kaya londo dingene lho, Mas. Bingung brewokmu, heeh. Dadi sesuk aja dikerok ya. Heeh. Dinai apa jenenge? Apa? Apa? Enggak tahu. Oh, ini ada pesan dari apa? Dari Dalang Seno. Apa? Terima kasih sekali karena selama Dalang Seno live streaming Mas Gading dari dulu itu Bu Darmi itu selalu live chat di Dalang Seno channel. Oh, anjir, matur sembah nuwun. Memberikan dukungan Bu Darmi luar biasa yo, Cok. Sering sejak dulu. Sering apa jenenge minta lagu yo nyawer yo, luar biasa pokoke penggemar. Berat luar biasa. Margolaras ya. Iki kudu multi bahasa lho iki sik nonton wong ya luang luar negeri ya, bahasa. Ya soalnya keluargane saka Mas sapa mau sapa jenenge? Kekel. Kyle, ayo kuwi ya bilangnya. Keluargane saka London iki ono sing rene. Kyle Mark Robinson. Nah, ora kuwi. Ora iso. Piye? Ki kon baleni. Piye Mas Jajal? Kyle Mark Robinson. Ka aduh nyemprot. Malah ngawak. Kyle. Mark. Robinson. Robinson. Iso yo. Iya. Kore. Nek ngilate ketok-ketok. Nek keluargane ya juga rawuh di sini. Rawuh nggih. Ya, ada di sana itu. Ya, ya. Thank you. Halo. Terima kasih. Ya. Lah yo iki nontone wayang yo ngene iki. Iki wayang iki kepiye to? Jadi delok saka rampung kok iso to wong nonton 8 jam ngono kuwi. Engko ben gumun engko. Kok iso ta yo kok menghadirkan iki cewek-cewek cantik ini ya. Mangsane. Emang lu cantik. Ya kan ya, apa penonton yang udah hadir, Mbak? Yeah, matur nuwun sedaya para warga khususipun niki naminipun ngerandu. Pakai enggak? Randu apa ngerandu? Randu katongan nggih. Ngerandu katongan. Luar biasa iki sing nonton nggih lenggah kabeh lho, Sa. Ya ora sing jumeneng ya ana iki jumeneng. Jumeneng. Nggih. Jumeneng. Sing jelas tertib kabeh, ora ana keributan, ora ana piye-piye, tertib Mas Gading. Nah, iki matur sembah nuwun. Pokoke sing derek wungon, derek tirakat, ndongakaken keluarganipun Ibu Darmi. Kula dongakaken mugi-mugi paringi sehat panjang yuswa, paringi kathah berkahipun. Pokoke dikel mati kel anak putune paringi sukses sedaya. Amin. Iki juga Pak Lurah juga rawuh. Pak Lurah nggih matur sembah nuwun. Nyuwun lagu mboten, Mak. Wes tulis-tulis. Nggih, Pak Lurah menika. Mbok bilih di baca akan Mas. Monggo Mas Gading wonten pamundutan menapa? Enten fragmen Suminten Edan. Tatin versus Solikin. Sapa sing njaluk? Saking kula. Pak Lurah Wilang Rejo niki. Oh, saking Pak Lurah. Piro, Pak? Sawerane piro lho iki to? Piro tileke iki ki cocok ora? 200. 200 ya cocok. 200 iki urung edan lho, Pak. Pemaine 50-50. Terus yogane 2000-2000. 2000 nggo ngopo? Nggo pipis. Lumayan, nggo tuku kecap. Pripun, Pak? Kae mudun dikae. Kula mudun. Nek ana ada pamundutan lagu dulu. Yo siap nek gur mudun iki nyileh sandale sapa? Nyileh sandale. Oh, lah nggon aku kuwi. Nyileh Mas, nyileh. Kok sedang ya, ukurannya berapa Mas Gade? Cek tak tau. Piro iki? Oh ya kok dawon. Tambahi, Pak. Dawone padha. Si meneh. Nah, ngono kuwi lho. Mugi berkah barokah nggih, Pak. Lancar rezekine nggih, Mak. Iki sinden po rampok. Ngerambi, nyambi. Laris. Oleh 200, tambahan 200 Mas Gading, saking Pak Lurah. Luar biasa, pokoknya nyah-nyoh. Sok ho'o, sok ora.
Pamundutane apa? Niki mau apa to fragmen? Fragmen. Langsung apa ajeng lagu rumiyen. Niki ga enten malih niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Padahal kula nyuwun lelagon satu pepeling dibawani ingkang nyekar Mbak Elisa. Okay. Yang nomor 2 Triwul. Triwul Gunung Kidul. Triwul Gunung Kidul. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Nggih. Okay. Lagu menika kagem sedaya keluarga. Bisa mbaca gak? Ora. Mergo tulisane apa piye? Aku SD iki ya sok bolos ya pisan. Wah, saya delok ya tak bocoke. Lelagon menika kagem sedaya keluarga IKG Kapanewon Lipar Sejabodetabek. Cetha iki. Niki sami rawuh napa? Jabodetabek rawuh menika. Pundi bisa kasih ini lambai. We. Matur nuwun saking Samirat Bekasi. Oh, saka Jakarta iki, Mas. Pak Kasih, Won. Wah, kok dadi siji terus. Kok titip. Kok saiki dadi pelit. Oh, kon maca ndi, Mas? Pak Kasih, Won, ndi? Sing cilik. Oh, dadi siji kuwi. Ndelok kene. Jan. Kok ora percaya. Ora percaya. Pramen suwinten edan Tatin VS Solikin saking kula Kasiwon dan Sunaryo. Ah kok urunan. Satu-satu situ mau lho jadi 200. Jenengan iki sing pundi? 400 ya wis ra apa-apa lah tak deleh kene. Iya. Siti apa akeh ditompo, Mbak. Amin jeneng rezeki iki lho disyukuri. Berkah barokah ya, Pak. Jane nek luwe akeh luwe apik lho, Pak. Walah. Ya iki diberhasilkan dulu kok apik tanduk ngono siap. Ya. Siap. Iki napa riyen, Mas? Pepeling. Pepeling riyen. Riyen gek fragmen nggih. Nggih. Rukun Islam kang lima puniki Mas Gadeng gandeng niki sindene niku kathah kalih digilir nggih ditepangke ayo ajar tepang ngono sinden-sinden siji mboko siji yo ditepong-tepong. Aduh, aku tak jajari Pak Geter. Sebelah sini dari sini paling pojok sini tangleti. Oke, Mbak. Anu, nyepeng napa namine? Mic. Mic. Mic apa? Mic. Ya, mic. Mic. Heeh. Nggih. Nggih. Ajeng anu badhe tanglet. Nggih, kaya. Nggih, wis dalu. Kok sasake wedi to iki dalange iki. Merinding aku kena kenalan iki. Lah, sok merinding. Set HP. Mergane piye? Mosok ro cewek merinding. Nek karo Demit ya merinding, nek cewek kan enggak baik gitu. Demit, Demit ya apa? Demit. Demit. Nggih, tanglet. Pakai bahasa Indonesia ya ini ya. Ya boleh bahasa Indonesia, biar bisa tahu semua. Yang anu Mbak mau tanya. Boleh. Ya, namanya siapa nggih? Ya. Nggih. Prakulino. Ya. Nama saya Ani Dianawati. Oh nggih. Oh ya. Yeah. Mbak Ani. Yeah. Ya, terima kasih ya, Mbak ya. Asalnya? Dari Klaten. Oh, dari Klaten. Jauh sana ya? Enggak ya? Oh. Klatennya mana? Bendo Gantungan. Sama masjid. Masjidnya oke kok. Maksudnya masjid ngendi to iki dalang iki? Masjid Agung apa ngendi? Aku ya ora ngerti. Aku takon kok ora ngerti. Karo Masjid Agung Klaten apa ngendi ngono lho. Sebelah barat Masjid Agung Klaten. Nah. Oh, nggih. Oh ya, ya. Karo kuburan ngendi ne, Mbak? Ayo tinggal dene. Lah aku melu dalang. Medeni. Ya karo Polres ngendine? Mangnya aku maling. Ya Mbak menawa cerak ngono lho Mbak. Ada ya Mbak. Oh nggih. Mbak Ani Dianawati saking Klaten nggih. Jeje.
lagi gerakannya ya. Bentar ya. Ayo ayo. Mana tadi ya? Yuk, bareng yuk. Koyong ini lelakon. Sampun dipunaturaken sedaya menika hiburan nek kekakean ya mboten prayogi dados sisih utama niku nggih pakeliran nggih lakonipun Mas Gading mengke saged dipuntutukaken wonten gara-gara hiburanipun kula nyuwun pamit kalian Mbak Tatin mugi lancar anggenipun ngeringkih pokoke sepisan malih kagem keluarga Bu Darmi nggih mugi tansah pinaringan sehat lancar rezeki mugi nek wonten mriku nggih sehat selalu buat tenen alangan setinggal kinopo nggih kagem sedaya kemawon nyuwun ngapunten Mbak Bile wonten lepatipun. Ya, yeah. Terus apa? Wes. Wes. Nggih, kagem Mas Gading kali Mas Geter sukses sampai tancep kaya nggih. Amin. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye, Mak? Ayo iki nglanjutke apa jenengane lakon, lakon isih dawa. Iya, Mak, ayo tak dereke. Ayo, No. Adodone apa ya aku kok lali sih, tak eling ngene. Nah, wes. Ayo, ayo nak. Yo mak. Enjing bidal kumuro saking jroning abrojo. Ang kuingang polo. Koswa Prabu Sananira. Lir Surya Petaliro. Saka ing jalane di rasa madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaing ukir marbabang sumerat kening soroting surya mekolan gunung gunung Ong.
Mas. Tuhan rimang ler leno tanpa kanin sang noto muda usang rerepo Kakang Durna pripun kabul kawusanane panjenengan wau badhe ngrumiyini lampah prapto wonten negari Ngakmarta badhe matur utawi rembagan kalian anak Prabu Puntadewa. Banjur kula lan kula Kurawa mangdhawuhi supados sumusul. Lah saniki kula lan Kurawa sampun nusul sampun dumugi Ngakmarta lajeng pripun Kakang Durna.
niki wayah Mas Lesmono Mondro Kumoro saestu kepengin daup kalian Dewi Karnowati putranipun nangger ngawongo. Neng sranane temanten putri kudu dipaesi nganggi kuku Panconoko. Pripun Kakang Durna? Wargodara purun menapa mboten? Dek Pate. Kula pun saged capet jagong kalian anak Prabu Puto Dewa. Sing surasane badhe ngampil utawi nyuwun tulung kalian Wargodara supados purun maesi dateng temanten putri nganggi kuku Panconoko. Wong nyatane sing duwe nggih mung Wargodara. Lah nggih. Terus anggir puntong lilali ngelina aduh ngelilani menapa mboten. Lan Wargodara purun menapa mboten. Minangka dados pitumbasane temanten putri. Nek jane Wargodara mesti purune. Wong nadyan kados pundi Wargodara niku murid kula. Nanging niki malah wonten dadang leni jujur anusuli. Merga kedadak wonten sowane Petruk. Lho, Petruk kok sowan niku ajeng napa? Petruk dikongkon Janaka sing surasane. Janaka nggih ajeng dhawuhke anake, nggih niku si Brata Laras. Mongko nggih ajeng didhawuhke kalih Karnowati putrane Anggir Basukarna. Lah Petruk dikongkon Janaka supados nyuwun dhateng Wargodara purun dados sarana pitumbasaning temanten putri. Niku ra tegese ngriwuk kimpul bebarung sinang utawa nunggal karep to, Dik. Lah nggih, leres. Terus lajeng terus mestine dadi biya diniya padu ale Petruk niki wau. Jur metu njaba iki, Dik Pate. Mang dawuh kalih Kurawa Petruk niki pun dadi pepalang. Kon bali nek ra gelem bali dipateni wae. Oh nggih. Kartomarma Swatama. Perpekono Petruk kon bali mulih nek ora gelem disirnake wae. Nggih, lenggah sekecoklo kendarate Petruk. Petruk ngantos sumenglungan kula nenggo lan kula niku bingung Ki Lurah Petruk kok nganti dateng kula. Yo pancen aku ngejak kowe iki mestine tak jaluk gawemu mergo iki mau sowan ngersane Sinuwun Ngamarta. Sejatine aku didhawuhi Ndara Arjuna sing surasane Ndara Janaka arep ndhaupke putrane ya kuwi Ndara Bronto Laras arep didhaupke karo putri Ngawangga putra Narpati Basukarna ya kuwi Dewi Karnowati. Ya nek jane mono Ndara Janaka karo Sinuwun Ngawangga wis padha sarembug supaya dhauping penganten. Nyuwun dipaesi nganggo kuku Panconoko kagungane Ndara Wargodara. Lah mula aku terus didhawuhi sowan iki mau ning iki mau jebul Pendhita Durna ya wis rawuh ning Amarta.
mongko ya nunggal karep arep nyuwun supaya ndoro werkudara kersa dadi bebanane temanteng seko ngestina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nah iki mau dadi padu iki mau nggih lajeng kersanipun iki lurah nganti dateng kula wah pait ra tanggap iki. Durna iki nang di papan mesti ora tau pisah karo Sengkuni karo Kurawa barang kuwi. Tur mesti gawe geger lan iki Durna mesti gak dawuh karo Kurawa supaya ngajar karo aku. Nah, mula Anoman saiki tak jaluk gawemu petukno Kurawa kae iki. Yen mekaten ngesoke dawuh wis gage mangkat mengko aku ya melu ngewangi wis. Kebabak bawatnya bentar, kebabak anehnya loko. Oh, gak salah. Sing tak gulai Petruk, kok iki malah Hanuman sing metuke karo aku. Yo, karo marmu. Pancen aku dikandhi ning Lurah Petruk. Gelem sumingkira ora? Sumingkira. Aja melu-melu perkara iki. Nedi Petruk. Ora perlu gepok koncane Kelurah Petruk Anoman wae. Ayo nono. Wah, keparat. Ora gelem minggat ngaku ning kene lho. Iki jagoku iki. Petruk, rene aku tugel sirahmu moh. Aku gelem rono nek sing ngendang Dani. Nek mengki Kelurah Petruk tumut perang. Tak perang wis nek sing ngendang Dani. Nan. Perang aku. Nek Oteng sing ngendang aku mulih. Piye? Wis bosen aku. Sesuk meneh nek menyura-menyura. Lah nggih ngaten nggih bareng. Ngarep durung bukan apa iki? Anoman gelem sumingkir Petruk tekan kene aku gelis sirahmu. Ora sah golek Kelurah Petruk wong ning kene wonge. Lah iya tak rono nek no. Ora gelem sumingkir saka ngarep aku tak tebak dadam kene margane pating musing oleh no prapeng lapus. Arto marum. Yeah.
Janoko. Waduh. Rene. Ayo balik ke Robotan.
Wah. Iki apa cebol mangan pagermu ya? Dudu. Priang cuk. Monggo tak ladeni wis. Woi. Sora aku nek musuh wong edan. Mane. Yo dasar Woronyoto. Candak tak dadekke apa jerane? Rita. Ngapa ya, guys?
Eh, sapa sing durung maju ya? Dursasana. Nun. Sumigir, Wan. Anuman iki dasar purnya tuh. Dudu musuh kowe ayo, mir. Te Petro. Apik. Ah wis ah. Ayo gedo maju meneh. Kurang sapa? Petru. Kene yo jireh. Ngono dawuh-dawuh. Pait. Man. Loh, Lurah. Wonten jauh. Wis do mundur kabeh apa? Sampun. Nek wis do mundur kabeh ayo rono sik ngaso sedilit apa kowe arep rono meneh? Loh tak mriko mawon. Ya wis, aku tak ngaso ning kono. Ayo, Amuk Surakarta, tandangi Anoman. Merapaki karo wong tuamu. Apa iki tegese Werkudara abot karo Durna tinimbang Petro? Wah. Durna bapakku. Kabeh mestine wis tak pikir kanthi permati. Nadyan Janaka iki adikku dhek. Nanging tak anggap murang tata. Ing atas arep njaluk tulung karo dulure tuwa, ora sowan dhewe malah mung kongkonan karo Petruk. Wah, Janaka wis nyepelekke. Nah, bener kuwi, bener. Pancen adhimu Kideksura murang tata. Cetha nek arep njaluk tulung sedulur tuwa kok ora sowan dhewe. Beda, beda. Beda karo aku. Aku sing dadi gurumu wae ya nekani, nglirani dhewe. Yo. Mula iki aku wis netepake. Yen to aku abot temanten mestina. Wah, aku bakal melu Durna bapakku. Larak ngono. Ger, mbok ya mau-mau rak. Ora usah nganggo reget cekan barang. Wes, ayo tak kanthi dadi bebananing penganten. Neng Astina Werkudara. Yo. Thank you.
Wah. Wah, kacau. Wadaw. Kacau iki tenan. Rampung selesai. Ndara werku ndara malah diganti Pendhita Durna. Wah. Genah, genah nek belani ndombani temanten Ngastina. Neng nek tak pikir-pikir Ndara Arjuna kuwi aneh kok ya. Oh, oh. Aneh iki. Cetha arep njaluk tulung sedulur tuwa kok malah kongkonan karo Petruk. Ora suwan dhewe. Ayo mesti ini dianggap nyepelek ki. Mula lumrah, lumrah. Nek ndara werku ndara abot melu Durna wis. Ala bener aku, oh ya ala bener luput. Lelakon iki tak aturne. Nek ndara Janaka wis tak bali wae nek ngono. Pahit. Ora entuk sangu. Ora entuk gawe.